Pripun? Arangnya greg-greg. Garapane. Oh.
Sopo wi? Ora wal-welo. Sopo wi? Lek Satimin. Oh, Bang. Aku ora omong lho. Ya. Siapa? Lek Satimin mau nyawer. Apa ndek duit? Sesuk ora tuku brambang. Iya, sesuk ora tuku. Lombok. Ketoke saweran bijian sore mau ketoke. Oh, den bayaran. Ih Mas Ferry, gak bingung. Ojo anda Mbah Harjo. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo Mas. Ayo. Pir pir pertebim pir pir pertebim tralalelu tralalelu tung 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 sahur. Pir pir pertebim pir pir pertebim tralalelu tralalelu tung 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 sahur. Aso. Masuk deh. Macam medem dulu deh. Awas deh. Alah yo. Kunjuk Mbak Kakung Harjo kang saking Sragen Sugeng Dalu Sugeng Mindangan Akar. Bismillahirrahmanirrahim. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu. Rino wanita anti-anti hati tetap nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Apal to? Dan Andane ya. kemangjuan. Disidang nek kono setengah jam karo Peri. Oh sama Mas Ferry ta? Oh tak. ya Allah. Unek-unek gitu. Terima kasih ya Mas Ferry ya sudah diunek-unekkan. Ya kursi siji kuwi tak apal kuliahane ora enak. Mumet ya. Podo Mas. Nek Enek kancane. Mak Numi, Mbak Numi. Aja sembalang saat terus rasa iki apa-apa layu ora suwe aku beli iso sumande ana ing sisihmu.
Bu, aja ngisin-ngisini to. Bos, sego berkat sangune 70. Yo, aku tuh. Job ketek 15 juta lho. Mas untungnya 5 juta. Nggih. Waduh, lah nek dine iki sing panen harus ya. Panen ya? Iya, sesuk eneh iki. Dijane. Cah cilik wae emoh lho 10.000, Bu. Golake. Aja semalam. Oh. Rasno iki. Ora sudah aku beli. Terus Mas, bisa sumanding terus ono ing sisiku. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku wong ayu pepujanku ati susah wong tangan siramu Duduk sama dia. Ayo joget lagi Pak Nggih.
sore. Jangan berantem, jangan mau nyawer aja kok berantem. Tak kandani. Kowe mau kombok anu kondo kon pemanasan. Iya. Pertanyaannya gur siji. Apa Mas? Lah wong kowe urung ngalami lho. Maksudnya ki olahraga ngono lho. Ya can aku ora ngalami ning lah. Wong olahraga arep badminton. Wayo. Aja lah ya bayake pedet itu. Mau nyanyi apa habis ini? Iya 2 minggu lagi lah udah. Cedetan sajrone Ya bener kene iki wilayahmu ne dene iki nyambut gawe aku. Kalih. Angkuti piring. Papi Harno lho. Arak nyawer kok kaya papi ya. Apa? Nyawer. Sing kono wae tombok kok nyawer. Lah kaya malah mulih ngopo? Adol kabel lho. Adol kabel. Gusti Allah. Lah iki sone ganti lah sing ning kono mah diluntung, didol nggo nyawer. Ngaturaken Sugeng Rawo sing sepindah. Mbah Darpo. Mbah Darpo. Heeh, yang terus pindah. Terus yang kedua, ngaturaken Sugeng Rawo bose Kencana Wedding. Om Supar. Om Supar. Mbah Darpo di depan. Mbah Darpo niku lek Om Supar di. Wilujeng Rawuh Mbah Darpo. Nggih, langgan kari sekeco sik dahar ya, Mbah. Ayo bener. Piye wis entuk judule urung ki manten iki? Urung. Yang tadi ada ya apa? Demen. Oh, nemen. Ya habis ini ya. Cedetan